Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Watilka adun jahadu bi ayati rabbihim wa asaw rusulahu wattaba'u amra kulli jabbarin anid. 59. Watilka ngadun utawi mangkono kaum ngad utawa watilkal qabilatu utawi mangkono kafilah. Qabilah nek asline terus dialih bahasa Indonesia kan dadi kafilah. Nek asline qabilah. Qabilah ki nek nggone dhewe golongan utawa nek cara mbiyen ya kaum. Nek dul sumbang anjing menggonggong kafilah berlalu lae. Ayo qabilah nek karo dul sumbang diganti dadi kafilah. Nah asline qabilah. Asline lho mula qabilah Arab gandeng cangkem Jawa ki rada angel arep muni qabilah dadi malik kafilah ngono. Padha maknane persis wong kae mengalih bahasakan saka Arab ning Indonesia terus geseh. Bak diganti fa. Kabilah dadi kafilah. Watilkal qabilatu utawi mangkono qabilah ngadun ya ngad. Nah ini badal nek kudu lengkap. Nek ayate asli rak watil ka ngadun utawi mangkono qabilah ngad iku jahadu padha juhud maidu ngemoi sapa qabilah ngad bi ayati rabbihim kelawan pira-pira ayat-ayate pangerane dheweke kabeh. Iki sing perlu digarisbawahi niki. Jahadu bi ayatihim. Ngemoi ayat-ayate pangeran. Ae tegese dalalatul mukjizati. Dalil tentang pira-pira mukjizat. Ngalasid ki Hudin ing atase benere Nabi Hud. Salah satu bentuke niku ora nampa tentang pembuktian mukjizate Nabi Hud pinangka dadi nabi.
Wa ngasau lan padha maksiat sapa kaum Ngad rusulahu ing pira-pira utusane pangeran. Hune dhamir ning rabbihim. Wa jamu rusuli lan jamae rasul manga anahu sartane sak temene utawi Gusti Allah iku lam yursil ora ngirim sapa Gusti Allah ilaihim maring kaum Ngad ghaira hudin kang sakliyane Nabi Hud libayani anangis yanahum kanggo jelasake sak temene utawi maksiate kaum Ngad lahu kedue Nabi Hud alaihi salam iku ngisyanun dadi maksiat li jamingi rusuli kedue sak kabehane para rasul asabikina kang wis dhisik-dhisik walahikina lan kang padha nemoni litifaki kalimatihim krana nyocokine kalimate para rasul ngalat tauhidi ing atase ketauhidan watabangu lan padha manut sapa kaum Ngad amra kulli jabarin ing perintahe sakabehane wong sing atos utawa wong sing meksa wong sing otoriter ngono kae ae tegese murtafingin wong sing ngluhur utawa wong sing ngrasa luhur mutamaridin tur wong sing angel gampangane angel niku selalu nang dhuwur nek domongi ra nampa ngono kae nganidin tur angas wani ngeyele angas wis iki ae tegese munazingin wong sing munazak muaridin wis wong sing ngeyel tur mlengos ae tegese watabanga manut sapa kaum Ngad asuflata ing kebodohan sapa asuflatu lah wong sing bodho amra ruusaihim ing perintahe pimpinane dheweke kabeh adangati kang ngejak ila dolali maring kesasar wa ila takdzibi rusuli lan maring gorohake para rasul bentuk-bentuk kemaksiatane bentuk-bentuk rusake kaum Ngad bentuke ngeten iki kaum Ngad kaume Nabi Hud niku rusake utawa maksiate juhud marang ayat-ayate Allah. Maidu wis nek ora ngerti juhud maidu. Ora ngandel pokoke moh karo ayat-ayate Allah. Sing sebagian ayat niku nuduhke tentang kemukjizatane Nabi Hud pinangka dadi nabi. Karena memang setiap nabi niku mesti diganteni mukjizat. Nek ana wong ngaku nabi kok ora ndek mukjizat mesti gorohe. Palsune kuwi mesti palsu. Kaya Habib ya ora jelas. Sing asli ming Habib kok kidul. Putrane Mbah Nur Nimi kae asli. Nek ngantek wani muni udu Habib, wo kuwalat.
Wong nabi iki mesti diganteni mukjizat, nggo bukti nyata, bukti bener nek beliau itu dadi nabi. Mereka ra nampa. Kadang ngarani mukjizat sing sipate keanehan diarani sihir nek biyen. Nek sakniki ya diarani muni hipnotis lah, diarani mengkor fata morgana pandangan dan lain sebagainya. Ora gelem nampa kenyataan. Termasuk ajaan-ajaane Nabi Hud niku ora do digubris. Ora do digubris. Mereka do maksiat marang para rasule wa ngasau rusulahu. Lho kok dadi ning ayat lafat rusul jamak taksir ora kok mufrad. Kamangka Nabi Hud utawa kaum Ngad niku karo Allah Subhanahu wa taala ora tahu dikirimi rasul punjul saka siji. Ya ming siji, ming Nabi Hud. Beda nek zamane Nabi Musa ngirimi rasul ning Bani Israil itu akeh. Ana Samngan, ana sapa kae jenenge nek kaum Ngad iku rasule ming sitok, ming Nabi Hud tok. Tapi kok ning ayat kuwi lafate dadi jamak taksir. Karena ning kene iki maksiat ning Nabi Hud. Maksiat ning Nabi Hud niku padha karo maksiat ning para rasul liyane. Ngemoi Nabi Hud maidu marang Nabi Hud niku padha karo ngemoi lan maidu marang para rasul. Karena ajaane Nabi Hud karo ajaane para rasul liyane iki padha. Padha prioritasnya ngejak ketauhidan, nyewijekke Allah. Kuwi biyen itu ajaan utama, ajaan prioritas niku ngejak ketauhidan. Nyewijekke Allah karena niki kaitan karo iman. Ke iman iki pondasi. Mbok jenengan ndek ngamal apik kaya ngapa nek ra iman ngamal apike ora bakal nekake ganjaran. Wong padha karo ra ngimani Allah kok. Ora percaya karo Allah, ora ngimani karo Allah, terus jenengan nglakoni keapian. Arep njaluk ganjaran sapa? Nek muni Allah, lha muni ra iman. Wong ora percaya karo Allah kok njaluk ganjaran karo Gusti Allah, ya Allah gemang kok ya. Mula wong sing nglakoni keapian ning kok ora iman karo Allah, niki mengke ya ming olehe tujuan keapian sing sifate duniawi niku. Nek duniawi lemuni nek wong negara-negara njaba kae le kandha iki kan kemanusiaan, ya sudah mengoleh kemanusiaan. Rasa welas asih sesama manusia ya mengoleh welas asih. Mula Islam dituntun tidak seperti itu. Kowe tandang aja rugi. Terutama aja rugi nang nggon panggonan bali mungko. Men supaya ora rugi nek temandang ki krana sing iso ngekeki apa-apa ning kowe. Sing balekke kowe engko. Wong kowe bakal bali. Summa inna ilaina iyabahum wa inna ngalaina hisabahum. Summa inna ilaina tumuli sak temene maring ingsun Allah. Summa inna ilaina tumuli sak temene maring ingsun Allah. Iya bahum baline para menungsa, jelas niki baline para menungsa. Wa inna ngalaina lan sak temene ing ngatasé ngarep ingsun hisabahum utawi hisabe. Lan sak temene ning ngarepku sesuk hisabe para menungsa. Wayate wis ngumumke ngono. Makane nek temandang
Ya aja ngantek ming sekedar sipate duniawi, aja ming mesakake lah, ora penak lah. Ning krana Gusti Allah, kan engko dibalekke rono. Iki engko dibalekke rono krana Gusti Allah. Wae sing jaman gempa kae lho muni sipate kemanusiaan dan lain sebagainya niku yo ora oleh apa-apa. Ya mung oleh kemanusiaan. Ning nek wong sing awam ora paham iman ngalem wah wonge tetep non muslim nek kasih do bantu kae non muslim. Ning malah nilai kemanusiaane tinggi, nilai kemanusiaane luhur betul nek kemanusiaane luhur karo tinggi. Ning kok nek mati wong ora krana Allah njaluk sapa? Ya mung oleh wingi gek ning donya kae engko nek mati muspra. Artine Allah ya wegah ora tau dikrononi kok kon ganjar. Ganjare ya sing do krana Allah kuwi kok. Makane iman sithik, wong iman ki wong percaya Allah, bar percaya Allah nandangi dawuhe Allah iki urutane cetha. Percaya Allah terus nek temandang krana Gusti Allah wong sing ngakon kono ngono. Aja nganggo bahasa ra penak. Wah aku ra penak sih. Ayo berarti mingkur krana kuwi engko. Nyumbang ora lek. Nyumbang ora penak kok ya karo aku cerake. Lah wis ming oleh kuwi engko ketoke. Ming krana ora penak wong teko cerah. Iki ora oleh ganjaran anggere ngono kuwi sesuk. Usak uka-ukae do nganggo dalil-dalil ngono kuwi. Ha wingi muni jam 2 rek arep dene iki lho muni jam 2 lah tak entan-entani kok malah teko kene jam 4. Aku layat sithik karang ya karo tangga ngaklek gek ora penak aku. Ya berarti mung oleh ora penak. Oke dalile mung dalil ra penak sih. Wong pancen sing digoleki penak wae. Mula nek tandang kok mung ra penak. Wah aku layat sikik. Lah piye? Lah cetha tangga gek Kanjeng Nabi dawuh kok ya. Man sahida al janazata sing sapa wonge nemoni jenazah kok ya fajbi nututana utawa meluwa ngetut mburenana niku rak padha karo isyarah layat ngetut mburenana. Niki padha karo jenengan kon layat terus engko kon ngeterke jenazah niku ngetut mbureni tekan kuburan ya. Mula dawuhe kuwi. Sing sapa wonge meruhi jenazah gek gelem nyolatke diganjar. Karo Gusti Allah kelawan ganjaran gambarane sak gunung Uhud ngono kae. Aku niate nandangi dawuh Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ya ngumumke syariate Allah ya iki ngono. Kuwi krana Allah engko ganjarane teko ora kok soal penak ra penak. Lah nek krana Allah ngono ki mbok karo tangga sing mati ki ora seneng, ra jodoh, ra cocok tetep layat to ya. Ning nek jenengan mesti ra mangkat. Wong karo sing mati ra jodoh. Arep tangga kae trimo ra mangkat. Layat ora di rasudi. Wah. Wes iki repot iki anggere ngene iki. Bar kuwi mah neruse modiar tenan ora saiki. Wah, wes. Lah ming wong mati kok malah nambahi dosamu. Wong dek iki dujowe mati lho jane wong wis mati to. Lah kok malah nambahi dosamu kono iki ra ngopo-ngopo mah dosamu tambah. Lah le dadak mudar-mudarke le dadak sori rasudi wis. Ora sip tenan iki. Jiwa-jiwa kemanusiaan sing ora ana nilai lillahi ta'ala ngono lho sing ora asik.
Kuwi termasuk anu lho niku juhud marang para rasul lho. Wong rasul dawuh kok jenengan ngemohi. Kudune rak ya wah nek niki Kanjeng Nabi dawuh ki aku kudu nderek terkait ati judu ra judu rasah digathuk-gathukne ibadah iki nek dadak nganggo gathukne judu apa ora judu ora sida ibadah iki kok. Dundang tahlil ngono kuwi ra mangkat. Ning nek diganduli ditampa. Iki sing ra judu apane. Ora jelas iki. Ganduli kok arep gek bar kuwi langsung digawe jesari mene iki. Langsung digawe ndoke katut. Ngono mangan kok ya ora mutah-mutah ngono. Muni ra judu ya. Tenan sing jenenge ngibadah nganggo kaitan judu karo ra judu kuwi isih manungsa. Urung krana Gusti Allah isih kamanungsan banget. Kelingan aku ki ning donya duripke Allah karo Allah dikon. Kelingane ngono kuwi wae sederhanane kok. Aku ki karo Allah duripke ning donya terus mbasan manggon ning donya niku dikon. Dikon taat. Dikon ngibadah karo Allah ya sudah tak temandang lehku temandang krana sing ngakon. Kaya jenengan nek glidhik melu mandor kae. Sengkut ngopo kowe? Lah dikon mandore ngono kae lho. Terus ana sing ayal, "Oh, dikon kok lho gelem-geleme nang karo mandore gelem." Weh, lah ya dibayar siden. Nah ya ngono ta. Logikane kan ngono. Makane jenengan iki nek dikon karo Gusti Allah gelem mau. Nek ana wong temandang, ana wong elok, walah kok le mempeng, weh lah ya diganjar kono siden ngono. Padha persis ngono iku jane. Ming nata kranane. Ya sing dombut gawe melu wong kae mbok dikon ngopo-ngopo karo sing bayari ya gelem jek iki. Nalika mbut gawe kae rak muni gelem. Alasane ki sepele. Lah ngopo jek nang nggon kok ngono tok tandangi. Wah lah iki dibayar sih aku ki ora mung ngawur. Kowe iki ya dikon karo Gusti Allah karena engko bakal dibayar. Wis mesti karo Gusti Allah ki mesti dibayar. Ning nek krana kono cara kasarane kok temandang dikon kono. Bene to nek cara melu wong ya tek dikon wong kuwi utawa dikon mandore kuwi iki melu Gusti Allah tek dikon Gusti Allah. Oh alah, isu-isuke kok le direwangi gedarang-darang dadak ngaji barang. Kuwi lah dikon sih ngono. Nek ra dikon kowe ora aku ki, tek dikon sih. Wong cetha dikon gek engko nek tak tandangi iki dupahi sih aku iki pendak dina tandang ngene iki nekake opah kok ya. Dadi lehku tandang iki tek dikon. Mula kranaku ya krana sing ngakon. Nek ra ngelingi dikone wegah kok ya. Wong tek dikon tenan sih. Iki lho, penak banget ngeten iki le memahami peno. Ming sekedar krana dikon wae kok ora mesti diganjar. Ora sah krana liyane. Krana ben pinter ya ora sah. Terus kangelan kaya jenengan arep pinter ki angel pol. Wis dasare ketuan memori internale wis kekebak. Eksternale wis rusak. Berarti internale kekebaan, eksternale rusak. Jadi angger dipenyat ngono gagal misalnya. Ora kok mbunder nek mbundere ana harapan mlebu nek iki langsung gagal. Internal kekebaan, eksternale rusak. Mula rasah krana pinter wis angel. Krana teon nindakake karo sing ngakon. Sing ngakon-akon ngene tak tindake, ora diupahi. Wong dasare sing ngakon iki ya kurkon mangkat. Salaka torikon yaltamisu bihang ilman ngono kae. Mlaku ning dalan.
tumuju ning siji panggonan arep nggo golek ngelmu ngono kae mien. Dadi jenengan yo mlaku ning dalan saka dalem tumuju ndene nek ndene arep bahas Quran cetha. Nang kene bahasane iku mung mlakune niku. Ora ngantek sing ning kono terus ngrungokke tenanan terus do. Sing ra ngrungokke karo sing ra do ora oleh apa-apa ngono aneh remuk iki ora oleh apa-apa kabeh. Wong ya ora ngrungokke, wong ya ora do. Sebagian ngomong dhewe-dhewe, sebagian ndangak. Lah ya ndangak ki turu lah ngopo? Sing mulai ketok bateke banget ming arep persiapan nggo ngeyel jebule wae. Tobat iki. Bateke banget sing ming ora nggo ngeyel. Ming golek celah. Jedhek akal sing siji ya wangun kae klempas-klempus karo utut. Ketok ya kaya ya jamu ki weteng ora gateke apa iki ngrungokke tenan apa ora to. Werna-werna. Ning senajan to bentuke werna-werna, nek atine nyawiji jenengan ki tandang teko didhawuhi karo sing ngenggonke aku ning donya, aku dinggonke ning donya karo sing ngenggonke dawuhi kon ngaji ya aku ngaji. Aku wis cetha. Arep bentuke werna-werna nek sejane nyawiji kabeh do bakal tumpahi. Aja kok juhud nek karo Rasul aja juhud, aja maksiat ya. Wong mereka niku do ngejak marang ketauhidan, nyuwijeke Gusti Allah. Gek rasul-rasul sing sadurunge Nabi Hud padha mereka niku ngejake ning nggon ketauhidan. Makanya nek salat niku tetep tembunge karo lafate siji Allahu Akbar, sitok Gusti Allah. Neng ati kudune ya nyawiji sitok nang gone Gusti Allah. Gusti Allah ati iki pokoke Allah. Arep mapake rasa ngeten iki nek ra kulino ngaji karo ra kulino nampa keterangan yo angel karena kecenderungane wong akeh nika tetep logika apa-apa iki dakal ngeten niku. Gek akal iki do ra pinter-pinter kuwi. Dadi kerep lemumet ngakal perkara nganggo sangu akal sing ra pinter. Dadi judeg wong ya. Perkarane dadak diakal sementara akale ra ganduk. Lah ya wis tobat to iki. Ming terus mumet kae. Judeg aku, cetha aku ya ngono terus kan ya. Rasa tak takoni lah ngopo ora takon. Anggene ngarep judeg tenan jelas. Wis cetha. Aku kowe iki dong banget aku ya. Dong apa? Dong nek kowe goblok. Aku ya ngono. Wong perkara ki ora perlu diakal. Ning perlu ditandangi pinangka ketaatan. Ditandangi wae. Lah nek rupane ujian ya sudah, ditandangi, digarap. Sak mampune. Ujiane apa? Misalkan ujiane lara ya digarap, tambah niki, ra jodoh iki ganti iki. Engko ra ya suwe-suwe mari. Bibite mati tak ya ora ninggalke ikhtiar. Wis bismillah aku diuji lara tak tandangane golek tamba. Ngono kuwi ora usah judak-judek. Judek mijilan tonjo. Ngene YouTube. Ameng judekmu eming enak. Ya asline iki kok ngono kuwi le judek iki kok kan mikir. Asline kok kan mikir. Tur kadang kala mikire jenengan iki perkara sing ora kudu dipikir. Misalkan sing aku niku judeg tenan aku. Ha ngopo ngrasake mbok wedok kandhan-kandhanane wangene ora ilok. Wes wayang tenan bojoku iki. Lah ngopo kok dadak judeg? Lha nek yo ngeyel banget karena kowe salah sikap. Salah sikap piye?
wajibmu ki ngandani tapi kamu maksa nalika kamu itu ngandani bojomu kudu manut. Iki sing salah nek nggon kudu kuwi mah. Dilalae kono ora manut, cetha judeg kok ya wong kowe ngudokke manut kok kono ora manut. Judeg kok. Wong kudune ora ngudokke manut ben ora ben, sing penting ngandani. Wis dikandani. Nek cara perkara sing paling sederhana niku mbok yo anu, mbokne. Yo ganti tuwek-tuwek iki mbokne wae. Mosok tuwek-tuwek emak. Lah kok mak, mama gedang apa? Mbok yo iki jane tuwek-tuwek ya sing wis kelaku wae. Sing lanang ki omong, mbok yo anu mbokne nek metu wong ya wis salat wis ngaji. Ki ora ngono kuwi le nyandang rada wangun titik. Ming perkara sepele sitok itu. Sebab yo ngerti nek sing wedok gandeng rasa tuwa nek nyandang sak-sake. Dek iki arep tek omeng ngrasa tuwa ngono lho. Nyandang sak-sake. Ning warung kok kotangan tok jal. Jujur lho ngene iki. Yo pancen wis ora menarik wis nyebai. Mbok ngono kuwi ra ana wong nyawang sajan. Tapi bukan masalah nyebai, bukan masalah ana wong nyawang ora. Masalah iki le buka aurat, le hukume haram, le hukume maksiat. Akhire sing lanang ngandani, mbok ya anu mbokne nek metu ki sing sopan, sing nutup aurat. Wis penak bang lafate, sing sopan, sing nutup aurat. Kok le jawab, "Alah wis tuwa." Sing lanang tuh gedeg-gedeg. Oh, mongko nek kandhane lah iki sing lanange mulai kleru. Wis mulai kleru dadak. Oh, wong kok nek kandhane ngene iki kok jladrah kok iso padu iki kok. Kula rasa dadak ngono kuwi ping cukup. Wis ra kainan. Wis tak kandhani tak omongi. Tampa syukur ora? Ya wis. Rasah judeg kok ya nek. Penak banget tok. Wis niki dirasake kene iki ra engko penak. Le praktek kok nek nang omah. Iki ku langsung dipraktekke iki ku langsung dipraktek. Niki sik muga-muga dadi ridani Allah, dadi berkahi Allah, dadi rahmati Allah, sehat waras lahir batine, istiqomah ibadahe, bejo slamet dunya akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.